Nututi tak cilik. Ate kongkosan pripun? Lah iya. Nggih. Mas Jolan. Nggih. Wayangan ngati kirang trep kirang nganu menawi panjenenganipun bulurah dereng ninggal ten panggonan. Nggih. Mengke dibacake guyon malih. Nggih to. Monggo jenengan aturi jenengan ngaturi to. Jenengan madhep mriku kok. Lha pripun? Amba pilih nuwun sewu bulurah nyuwun berkahipun. Nggih ugi mbok bilih tesih lenggah kepareng lenggah nika Pak Camat nderekaken bulurah. Monggo Bapak, iki kersane antusias masyarakat yang luar biasa. Duduk, duduk. Tepuk tangan semuanya untuk menyambut bulurah dan juga Pak Camat. Mbah Kong Sugeng Dalu, Mbah Saidan nggih. Mbah Bapak derekaken ugi Pak Priyadi terus sebelah niku monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Sugeng Dalu Pak Jula. Sugeng Dalu lurah terkuat se-Indonesia ayah mene wis munggah pindho. Lah kok saged. Sugeng Dalu Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu Bu. Nggih. Mas Dalang mawon. Pripun? Pripun pawartosanipun? Alhamdulillah pirarangan bagas waras Bu. Dalang enak ngene kerasa takoki kabar jelas bahagia. Bahagia wis ditanggap bulurah ya Mas. Tanggap bulurah. Lah iya kaya. Sugeng Dalu Pak Camat. Sugeng Dalu Mas Jolan. Ya Allah. Saya selalu teringat kata-kata jenengan. Pripun Bapak? Sakinah mawadah Warahmah. warahmah ora sak omah. Nah nggih. Niku jenengan nyemoni kula. Lah kok saged Bapak? Lah bojone kula tebih. Lho, ngaten niku sing diarani saling berkarya ngoten niku Bapak. Matur Nggih. nuwun, tapi kula mboten tersinggung. Nggih. Malah alhamdulillah. Nggih, ora apa-apa dadi awake dhewe iki Jadi saling penyemangat. berkarya, nggih semenyangat. Monggo Bu badhe dawuh napa? Alhamdulillah sing rawuh kathah nggih Pak Kata Jula. wong ditumi hadiah kok. Nggih. Lho ngantos nika dugi mriku Pak. Nggih ngantos Iki niku. nandhakaken nek warga Jenar niku sami nenggo-nenggo pertunjukan wayang wonten Mas Jula. Napa malih wonten Pak Jula? Weh, Ingkang sampun setahun kepengker tindak mriki lan nika tasih sami kangen. estu kula nggih kangen Bu. Niki teng mriki komplit mobil siaga siap engko sing priksa ya cedhak rumah sakit. Dadi ku awake dhewe iki ning kene ku komplit piyai-piyai aja kuwatir apa dijamin teng mriki. Pakanan ngombenan belah badhe dawuh napa kagem sedaya warga. Nggih monggo warga Jenar nggih tetep dijaga kerukunannya. Ngoten nggih Pak Jula. Ayem tentrem nggih. Amin. Tidak ada gesekan, Amin. tidak ada konflik. Sesarengan bangun Kedung Jenar khususipun lan bangun Blora umumipun. Ngaten nggih Pak Camat. Nggih. Leres bulura. Monggo Pak Camat ugi paring dawuh kula tak mriki nenggo dawuhipun Pak Camat. Sami kalih bulura. Nggih. Lah kok Ingkang terpenting niku nggih yang disampaikan bulura Pak. Nggih. Senantiasa menjaga kerukunan, ketentraman. Menawi wonten masalah cukup selesai di masalah itu muncul. Nah, Contoh nih pun, napa Bapak? misalnya keluarga Agi. ada masalah, Nah. ya cukup selesai di keluarga. Iya Bapak. Masalah di RT cukup selesai di RT. Nggih. Masalah di RW cukup Di selesai RW. Ampun munggah terus ampun. Ora aja munggah terus niku pegel, Nggih. tur kemeng Pak. Kalau setunggalipun kenceng, setunggalipun Kendu. Kendu. Kenceng kabeh malah bar ya nggih. Ya. Nek kenceng kabeh malah ra karu-karuan Ya, kan. nggih, leres. Agustusan benjang kecamatan Wayangan apa nang? Nggih, insyaallah nek kula manut kalih warganipun. Nggih, amin. Niki Delokas Agustusan. Saling ngomongin niku kathah wonten sing seneng tayub, seneng wayang, seneng ketoprak. Nggih, Bapak. Munah kula manut kalih warga mawon. Nggih, wayang. Sing penting rukun. Nggih, rukun itu utama Bapak. Nggih. Nggih. Kalau tidak rukun seperti ini tidak akan tercipta. Tepuk tangan untuk Jenar. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Gedeng Jenar kandhane pimpinane putri. Niku wae ngaten Mas Julang. Nggih. 5 menit yang lalu saya itu sudah ngapa-ngapa Nggih. Padahal saya sudah siapkan peluru. Weh, Saweran. Nggih, Iki pun. nek ditimbali Mas Julang, aku tak mulai ae aku ngono. Kula dhewe niki tak kon nyepetke kok Pak Camat iki soal wis ngenang lho kok ora ngono to. Pun kula iso. nyepetke. Nggih, Padahal Bapak. kula pun arep-arep niku wau pengen nyanyi kalih Waranggon nembang nggih. Niki Nembang nggih. pengen nembang kanca-kanca nggih padha arep-arep ajeng duet Dan kalih Tapi panjenengan. ketika perkenalan saya malah tercengang lho. SMP kok pun pinter ngeten. Wah, SMP nih, Pak. Wah, Niki dereng nek kuliah. wah malah minteri Itu Mas bapak. Wongko lulusan isi ngoten lho. Kowe dereng Lah kok SMP? SMP. Niku nek sinau pripun niku mau? Wah. Kula rasani kalih bulurah wae. Oke. Kok bisa? Bulurah nek sinau pripun? Sing ditakoni malah bulurah lho. Oh, Mas Lah Julang. piye wong bulurah kok dienggo tepol tulodo Ya, anak-anak iya. ya. Oh, ngoten to. Contoh to. Oke. Lah menika kepengin nembang kalih sing pundi, Bapak? Ngono niku nek kalih sing junior niku sungkan. Sungkan. Tapi nek sekali sing senior-senior. Lah alung ngeten iki sing do mudeng, Kula Bapak. ugi nek kurang ajar. Oh, mboten niki panggung itu untuk Seni. seni, Eks- ekspresi. Nggih, memang benar Mas Julang. Cih, Seni itu suatu kecerdasan. cih, betul. Tidak semua orang bisa seni. Walah estu, Bapak. Ada kecerdasan emosi, kecerdasan IQ, IQ. kecerdasan seni, Betul. kecerdasan macam-macam. Harus luar biasa Nggih. dan banyak wawasan. Leres ngendikane Pak yang bacakan doa tadi. Oke. Harus kerja keras, kerja cerdas dan kerja ikhlas. Ikhlas nggih. Kula dhewe nggih lah Pak, kula nggih kerja keras premayang nggih nyenso. Wis nyopir kombi pun biasa. Sok-sok jaring ngrosok dereng. Nggih sampeyan. ngrasa ya kerja keras. Iki tak duetno jenengan nyuwun putra daerah napa sing kula. Monggo lah sing ikhlas mawon. Wah nek telu iki ikhlas kabeh Pak, wong dicedhaki mutine do ikhlas kok. Wis so. Lah Kerja ngene, keras, Pak. cerdas, ikhlas. Lah ya. Ayo Dik Warti, ayo tak pilihno pinggir dhewe Pak. Nggih. Niki siap pakai niki. Nah, kene Nduk, Kene. Pengen omah. Lulusan anu nggih isi nggih. Wala niki isine pun kathah niki mbah kene. Biasa SMP niku, Pak. Sugeng dalu Mbak Yeni. Mbak Marti. Mbak Wati. Kok dileh to, Pak? Ketoke kok dikenalan penyanyi ya. Piye kecantol. Pripun? Bapak ngersakaken kula. Napa Bapak Camat ngersakaken kula? Maksudnya kula nembang kemayu. Lho lah iya lah piye to, Mas? Miki kula cedhake ngeten iki. Ya kaya tensi. Ampun ngoten to, Pak. Nika kepareng nembang napa Bapak? Ampun lah manut mawon. Manut. Duet Mas. Nggih. Lagu sing lagi ngehit. Apa ini? Apa Bapak? Sidorondo Jambu Alas terus sing genah-genah mawon. Bangun desa nggih Bangun saged desa. Bapak. Saya bangun desa malah saya. Ketingalipun kok nggih. Nggih. Nggih, bangun desa. Dalang monggo. Lah nggih. Lah nika bangun desa Bulurah Pak Camat terus Mbak Warti. Putri asli dari Bluro. Mbah. Rapopo Nduk, awakmu kudu pede. Nggih. Wong sing umure dawa sing rata-rata irunge pesek. Lah kok iso? Irit ya, Mas. Lho ambekane irit. Tenan ambekane irit. Lah nek kepengin dawa umure nganti-entek wong, iku ya Piye, ana no? ana Piye? kuwi wong sing uripe dawa nganti-entek wong. Wong kopok. Lah kok saged? Lah ditimbali Gusti Allah ora krungu. Oh tak kira apa jebule. Ya masuk akal juga nggih, Pak. Iya. Nggih monggo kanca. Mas, bangun desa, Mas. Bangun desa munggahe engko sing apal-apal ae, Mas. Aja pamitan lho, Cek Yamene. Ketingale kok wau WA Blurah kepengin jago kluruk nggih, Bu. Nah. Jago Wau wonten kluruk, saking nggih. Pak Biadi Blurah ngersai jago kluruk. Napa bulurah ngersake nembang piyambak nggih mboten napa-napa. Alah bulurah Jenengan sing borok. nyembang kula sing Nggih, joget. nggih, Pak. Setuju deh, Pak. Setuju lah. Bangun desa jago kluruk berangkat. Pun ibu teng mriku. Oh iyo. Hus.
makmur ya ayo nyambut gawe sing penting asil gunane aja males bapak aja males mundhak apes yo biarno supaya uripmu mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe sing akeh asil gunane aja males mundhak apes yo giatno yen pengen urip kang mulya ayo dulur bapak bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting asil gunane aja males Aja males, aja males aja males. mundhak apes mundhak apes ya giatno supaya uripmu makmur ayo jagone kloro rame suarane pating kemruso aduh senenge sedulur tani jagone kloro rame suarane bune pating kemruso aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyuwun panane ing ngojek ana wit-witan ati semruwi seneng atine katon asih dunya luar biasa Bu. Tepuk tangan kangge Bu Lurah kali Pak Camat. Matur nuwun Pak Nggih, sami-sami. Nuwun sewu panjenengan menawi nembang kalih solah pun ajeng kaya Pursilah ya Mbak ya. Kaya apa Mas? Kaya Mbak Pursilah. Pursilah. Sembah nuwun Bu nggih Pak Camat. Sawerane iki keri apa ora? Alah jenengan kok ya. Yo ora sah nganggo ngono barang kok empun. Bosen mboten sangoten to, Pak. Dangke kok Pak. Bosen. Jane ora sah nganggo ngono kok. Mboten usah kok. Mboten usah kok ngingok-ngingok to, Mas. Timbang diitung kalau kula sak amplope mawon nggih. Ya ampun lho Pak jenengan wis. Mboten diamplopi, mboten napa-napa ora ngono. Kan ora dadi. Sekedhik nggih pintum sing Alah mboten usah kok ya Pak Camat iki. Ngene. mangke nek mboten jare nek oleh
nek oleh disyukuri, nek ora oleh kudu weweh, kudu aweh, kudu ngengeh, aja kabeh. nggih. Oh, ngoten. Berarti aja dikabehno. Saya tak eling-elinge ta. Nek oleh kudu weweh, kudu ngengeh, ning aja kabeh. Iya. Jenengan niku raja ora usah nganggo ngono Niki sing sekedhik. Niki napa to Pak? Niki sing kathah niki. Nggih. Niki ngene iki lho sing diarani. Sing penting rukun. Nggih Bapak. Nggih, Pak. Semoga berkah barokah Mas Jolang, Amin. Pak Dalang, Nggih, Bapak. Mbak Sinden dan Mas-mas Pak pengrawit. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Sami-sami Bapak. Pokoke Jane lemah niki teles. wau diberi kesempatan warga masyarakat Kedung Jenar jenengan kula aturi mandhap teng mriku yang karena ini dari kita untuk kita oleh kita. Oke, siap. Ora ketang sak tembang ngoten. Nggih. Kersane seneng wargane. Siap Bapak. Yang punya bakat seni biar diekspresikan. Nggih, siap. Matur nuwun Mas Sembangun Jolang, sami-sami. Mas Dalang. Nggih, Bapak. Alah bulurah niki kaya mah ora enak bulurah Betul. ngono. Bulurah kaya nambah yo kaya roh ae ngono lho. Urun sedekah, urun kepiur niku biar berkah. Nggih Pak Camat. Nek Pak Camat nggih. sampun bulurah. Ampun dilem ndak sombong mangke. Boten kula lempung mok sithik kok dilem. Oh, sampeyan. Maksudnya Ngono to, Mas. dadi menungso iki aja milih akeh. Lah nggih. Senajan sithik ning barokah. Nggih, berkah. Ning syukuri to. Ngopo to oleh akeh ning nek umpamane ora berkah, alung nggih. sithik-sithik terus terang iki Amin, barokah. amin ya rabbal Nggih, alamin. Bapak sembah Dan nuwun. membawa keberkahan untuk kita semua. Amin. Amin. Monggo mangke kula Wah. aturi mandhap satu tembang kagem Amin. Oh, nggih, nggih, nggih. Muga-muga kula benjang angsal camat kados jenengan Bapak. Amin. Kersa tayuban, kersa Oh, sembah. sak blurung nggih ngeten iki sedaya. Gen kula niku sepi. Wonten Bu Camat Jepon, wonten mriki Pak ni- Camat Bogorjo. Oh, Bu Camat Jepun nggih rawuh to. Rawuh nggih. Buke ngasta ngeten iki buke. Nah nika. Makane mangke mandhap kersane Ngaten nggih. nyanyi. Nggih. Mbok menawi mangke badhe sawer lho. Alah mboten kula arep-arep ngoten niku pun dadi penggalih ki ambak kok, Pak. Demi ati nggih. Oh, iso. Beliau untuk mencari keberkahan. Nggih. Kok terus terang lho sampeyan. Ora aku ki ora nyuwun. Aja ngono saru to. Lah pripun? Lah engko nek akeh. Lah kok ya padha wae to Pak Dalang iki. Niki mungkin kersane mandhap tayupan ngoten. Nggih. Monggo kersa. Nggih, tak kirim loro mungkin Bapak. Matur nuwun. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dherekaken. Wah, menak jinggo. Mas Jolang Nggih, dipun pinangkan rene panyuwunipun Bapak Camat dalah Bulurah. dah. Nggih. Kok kersane Dik Wiwin karo Dik Warti mandhap ora apa-apa. Dek, ketoke nek sing nyeluk Dik kok ya mesramen kaya wis kulinawur. Nggih. Ora apa-apa engko Tembangipun apa kalih dibukani kalih ngane Mbak Nggih. Sinden mandhap. niki nek cara mriki nek urung 10-8 urung tayupan. 10-8 iso wae. Mungkin nek 10-8 wis berarti Wis ping 3 lho Mas. Blandong karo nan iku apa mau sijine mau. Blandong karo kijing miring. Lho, kijing miring yo ciri khas Bluro enten nggih Nggih, blandong nggih, kijing. Bapak. Nggih. Ya, Monggo kalih buka bonang kalih sampean medun, sampean menika medun. mandhap. Nggih, ya. Persiapan ingkang badhe Wis, ya. nderek menika nggih melangan beksan monggo Bapak-bapak sedaya kemawon panitia napa Bapak Bayan Bapak sedayanipun. Kene wong ayu wis iya. Ne Wiwin. Monggo sing kersa nderekaken ayub beksan monggo. Monggo warga Kelurahan Kedung Jeran kebadhe nderek langes besan kula sumanggaken Monggo sing nderekaken langen beksan tayub monggo. minangkani dawuhipun Bapak Camat dalah Ibu Lurah. Monggo sedaya. Pak Camat iki
nderekaken Pak Camat. Bu Camat Jepon monggo. Monggo Bu niki kersane tambah guyub monggo Bu Camat. Monggo. Monggo Pak Gembong, wilujeng dalu rawuhipun. Monggo. Wingking ngajeng. Nggih, wingking ngajeng nggih. Ayo, Cong. Jangkep. Sing rukun karo kancane
bunga susah tetep nembak prayogane aja gampang kepranan yang kepranan urip sorang-sorang kowe melu-melu sapa sing gawe padang nadyan bunga susah aku tetap nambah yang kepranan sorang sorang elak-elak tes pundi kula tuturi mawon